Desa Worsani. Iki lagu ku GP-an no, Mas. Mas. Ya aku. Oh. Oh ya. Tresna kepak kasih lan sayang Sunda sok gede dadi apa ya, Mas? takkan macul ae, Mas. Kon macul. Iya malah kon tandur barang kuwi kok. Heeh, gak apa-apa. Kon wong-wong dodol pasar ya. Dodol capar ya. Iya kan, Mas. Heeh. Ba. Ra kok nyolong-nyolong apa ngono Sunda. Gelem. Ngobrol ra ono enteni kenali tetes ambon singan iki gepean aku sampeyan koyo kita sara lagu teko tuwa Joget juragan sawer boleh maju ke depan yuk kita joget bareng sinarengan spesial untuk anda.